Nabi sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa ahli baitihi wa dzurriyyatihi ajmain summa ila jami'i ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wasyuhada wassolihin wassohabati wattabi'in wa jami'il malaikatil muqurrubin wa ila jami'i masyayikhina wa ustadatina wa abaina wa ummahatina wa ila mu'alif fadhal kitab syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udhu billahi minasyaitonirrojim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Mitra Suara Giri yang kami hormati, pada pagi hari ini masih juga kita baca masalah yang ada kaitannya dengan akibat atau dosa bagi orang yang mengurangi timbangan. Artinya bagi mereka dalam masalah jual beli melakukan aneka ragam kecurangan, ketidakjujuran. Ini merupakan suatu perbuatan yang bisa merugikan banyak orang dan juga nantinya akan mengakibatkan ruginya mereka sendiri. Beberapa waktu yang lalu telah kita baca bagaimana ancaman Allah melalui sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga firman Allah di dalam Al-Qur'an. Bagaimana akibat orang yang sampai dengan begitu tega dia mengurangi timbangannya hanya untuk memperoleh dan menambah kekayaan dengan cara yang tidak diridhoi oleh Allah Ta'ala. Nah, kemudian pada pagi hari ini kita lanjutkan waqala Ikrimah. Waqala lan dawu sopo Ikrimah, Kiai Ikrimah. Ashhadu nyakseni ingsun anna kulla kayyalin. Sak temene saben-saben juru taker wawazanin lan juru nimbang iku finari tetep ing dalem neraka. Fakila mongko den takokaken den ucapaken lahu maring Ikrimah. Inna benaka sak temene putra panjenengan iku kayalun tukang taker wawazanun lan tukang nimbang. Fakola mongko dawu sopo Ikrimah as ishadu ishadu nyaksenono siro kabeh annahu sak temene ibnun iku finari tetep ing dalem neraka. Iki merupakan setunggalipun pepenget kangge kita dawu ingkang dipun terangaken kalian Ikrimah. Saben-saben wong sing curang dalam jual beli tidak ada kejujuran ngantos ibarate koyok ngurangi timbangan, ngurangi takeran, memalsu nopo sing sak mestine nopo mboten ngoten. Dadi kadang-kadang enten tiyang malsu merek, kadang enten tiyang ibarate kaya malsu nopo nggih kaya nggih nun sewu kados dene keopo bisone wong iku tertarik untuk membeli tapi nopo mboten sesuai kali nopo sing sak mestine ngaten. Dan niku kabeh intine niku
tidak ada kejujuran. Berbuat curang hanya untuk memperkaya diri sendiri, banyak merugikan orang lain. Dawuh ingkang dipun terangaken kalian napa Kiai Ikrimah, wong sing kaya ngono iku meneh panggonane ana neraka. Lajeng fakila den ucapaken, lu anak sampean dhewe ku lho ya penggaweane ngono. Dadi tukang timbang, dadi tukang taker, mboten. Ya saksenono ni anakku pancen kadek ngurangi timbangan, ya saksenono meneh panggonane ana neraka. Nggih, walaupun ibarate kaya kita ngadha pendamelan, dadi juru timbang. Ngoten kirangan timbangan barang sing gedhe utawa timbangan barang cilik. Tapi kalau ada dalam perbuatan itu suatu kecurangan. Ngoten. Lah niku yo termasuk perbuatan ingkang berakibat fatal, jarose dawuh Kiai Ikrimah, wong sing kaya ngono iku dak ono maneh panggonane yo neraka. Neraka besok ono akhirate. Lajeng ana donyane apa bae sing dadi penghasilane mboten dadosaken penghasilan yang membawa kebaikan. Tapi ndadekno susah. Dinggo ngingoni anak ya anake dak tepak. Lho ibarate kaya ngoten. Dinggo nyekolano anak ya engko tidak ada keberhasilan. Tegese uripe niku mangke anggadhahi setunggalipun penghidupan yang senantiasa selalu membawa kecemasan. Innaudzubillah. Nggih, ngene iku sing jenenge urip mboten barokah. Hidup yang tidak bisa menambah kebaikan, selalu saja ada masalah sing mengakibatkan rugine susahe awake karantena penyusana wong akeh. Wis sedaya niku lak ngatene para mitra Suara Giri yang kami hormati. Kita kapan neliti dawuh Kanjeng Nabi apa maneh nek wis berurusan sesama manusia. Ngeten. Sesama manusia, kita kudu hati-hati. Ngantos Kanjeng Nabi nek dawuh lak ngoten, sapa bae sing gaene nyusahno wong bakal disusahno uripe niki kali Allah. Sapa bae sing uripe gaene nyenengno wong ya disenengno kok kali Allah Ta'ala. Ngaten ngantos dipun engetaken wallahu fi aunil abdi maka nal abdu fi auni akhihi. Gusti Allah itu selalu memberikan pertolongan kepada hambanya selama hambanya itu mau menolong kepada sesamanya. Lah kok sok baline nggih ngoten. Gusti Allah bakal maringi susah nang kawulane sama hamba itu menyusahkan terhadap sesamanya. Niku sing kudu kita hati-hati nggih mergo urusan menungso nang menungso niku bahkan luwe berat tinimbang urusan kita dateng Allah Ta'ala. Mboten kok kita ngeremehno urusan kita nang Allah. Tapi gampangin nih umpamane kita niki ada masalah, perbuatan kita salah datang Allah, jaluk sepuro nang Allah, Allah nyepuro. Tapi newis berbuat salah kepada manusia, pemane sampak ngerugek no wong, nyusah no wong. Ini ku mangke akibate nggih rati angel. Kita mari nyusah no wong, jaluk sepuro nang Allah, lajeng mboten jaluk sepuro nang wonge. Nah niku lak nggih ya nopo padahal iki urusane menungso nang menungso jare Allah Ta'ala njaluk sepuro dhisik nang wonge lha kungkut terus tak sepuro dosane niku nek wis berurusan kali tiang padahal kita niki mboten saged urip nok donya mboten berurusan kali menungso mergo kita urip campur menungso nggih kita butuh kali kanca kita butuh kali tonggo. Masih ya tahu ibaratnya ada wong dodolan. Dodolannya api-api. Ini aku kira-kira ngedoli sopo. Tidak yang ngedoli menungso. Nah ini kita ini buatan sakit berbuat api kali menungso. Terus ya nopo. Ngeten. Terus doyo ini mangke.
ngengetaken dateng kita mulai bab-bab ingkang kita waca rumiyin apa maneh urusane maisah, urusane nyambut gawe. Kita niku nek pun ningali puterane dina niku. Nggih, jambi amenten niki kita tingali no embung. Bek sing arane sepeda motor, sing arane mobil, sing arane napa mawon sing mlaku. Kira-kira nggih ribute tiyang sing kaya ngoten niku apa sing didoleki? Cobi nek kita angen-angen. Lah kepentingane hidup niku. Nggih, isu wis budal nyambut gawe. Sing budal ana, sing mulih ana, cobi. Nggih, kaya dene wong sing lembur bengi mulene esuk, wong sing kerjane awan mulene budale esuk mulene sore. Ngantos menawi jam 7:30. Ngaten niku. Bekembung sak monten katai apa sing dideleki menawi kita tingali butuh apa tiang-tiang sedaya niku mados napa ya kebutuhane urip ngaten nggih mula sing apik jarene Kanjeng Nabi nek nata dateng kita sing apik ya carane kula diwehi dalan enak kalau Allah Ta'ala. Tapi nek wis masyarakat niki seneng berbuat curang, nah sing kepengker kawula matur kaya apa dawuh Kanjeng Nabi ancamane Allah Ta'ala nek sampak tiang niku oleh nyambut gawe sudah tidak ada lagi yang namanya kejujuran, rusak sampun ngeten. Allah Ta'ala ya bakal maringi akibat. Nggih, akibat apa? Ya akibat yang bisa merugikan masyarakat itu sendiri ngeten. Pun lajeng dipun terusaken waqala Ali dawu sapa Sayyidina Ali karramallahu wajhah radhiyallahu taala anhu. La taltamis ojo njaluk sira al hawa ija ing pira-pira kebutuhan miman saking wong rizquhu kang utawi rezekine wong iku firu usil mikyal. Nah niki lak sindiran ing dalem pira-pira pucuke takran wa al sunil mawazin lan pira-pira ilat-ilatani timbangan. Nah, niki maksude nopo? Nggih, Sayyidina Ali niku angsalipun ngengetaken dateng kita hati-hati temen. Nyambut gawene wong nek wis berurusan kali timbangan. Nek wis berurusan ambek takran. Dadi juru timbang, dadi juru taker. Niki hati-hati temen. Nggih, kecurangan lah niku berakibat fatal kangge rezeki sing diterima. Nggih, akibate niku. Nek kapan kita mboten hati-hati ngantos ngrugekno wong sing ditimbangno, lah niki mangke senajan notah mboten ketara saiki ngoten. Kadang nek kita tingali la yo wong sing berbuat curang nyambut gaene bujui jeragane bujui masyarakate ngaten ibarate sakniki yo ketoke enak duwe akeh sembarangi keturutan kepengin bangun omah keturutan kepengin tuku kendaraan keturutan duwe akeh tapi hasil songko nggih kados ngaten wau oleh bujui, oleh tidak jujur, curang, korupsi, lho umpamane. Saiki ketoke enak wong durung konangan. Tapi kuabe iku wis dikonangi ambek Allah Ta'ala. Wis roh Allah Ta'ala. Senajan ibarat tidak ono wong weruh. Mergo pancen nggih nuwun sewu. Apa maneh nek kados dene mboten nenten sing cara gampang ngoten penghasilane niki wau pun mboten nenten sing audit lah umpamane ngoten. Wis pokoke dikuasai dhewe, dipek-pek dhewe. Lah lajeng kados ngaten niku para mitra Suara Giri yang kami hormati, nggih senajan metah ketoke nok donya sembarange sarwa keturutan. Tapi besok ngaten, nggih sedaya niku dipun itung kali Allah Ta'ala sing sering dipun engetaken. Nek wis perkarane dhuwit napa besok niku
Nggih, nganti lho ibarate kita duwe kodhong 10 ditakokno situk-situke. Kok niki biyen tuku kodhong sing abang, iki duwike oleh ndi? Carane ndelekke opo? Situk-situk ditakokno. Sandangane sak lemari ya ditakokno situk-situk. Biyen kon oleh ngingoni anakmu nyambut gaweane ke opo? Carane ke opo? Anake ya diceluk, kon biyen diingoni ambek wong tuamu ke opo? Sedoyo nek pun berurusan kali ngoten. Nggih, sakniki enak-enakan koyok-koyok dak ono sing ngitung. Tapi besok nek wis berhadapan kali Allah Taala. Niku. Nggih. Mila para mitra Suara Kiri yang kami hormati, sedoyo sing diaturaken lewat dawuhe Kanjeng Nabi, pomane masalah-masalah koyok dene bab ngurangi timbangan senajan sak bibit satu biji. Lho saking ati-ati ini koyok ngeten niku lak koyok gambaran ngeten gambarane ku sing cilik bae lho iku besok bakal di total lho apa maneh sing kintalan sing tontonan nggih sing jutaan apa maneh ngantos miliaran ngoten no maneh mboten no diitung besok nggih sak rupiah mawon diitung besok nih ngaten mana balak-balik Quran niku nek ngiling no dateng kita nggih ndelok rezeki sing halal kadek panjenengan tingali dawuh Allah wonten Al-Qur'an niku nek wis berurusan kali pangan berurusan kali duit berurusan kali rezeki Allah selalu memberikan perhatian panjenengan pirsani ten gene Quran. Nek wis Allah Ta'ala ngelingaken dateng kita kulu wasrobu burine ana wala tusrifu hati-hati yo jangan terlalu berlebihan cuk royal ngoten urusane rezeki nggih ngoten nggih kita nek wis diperintah kali Allah Ta'ala nggih ndelok rezeki ndelok pangan ada perhatian wala tatabi'u khutuwati syaiton mergo setan nggodha menungsa ku paling gampang ya lewat ngoten niku. Wong nek kapane wis nafsune selalu berkeinginan dengan harta milik ya sampun. Nggih sing kepengker sering dipun engetaken. Wong nek wis duwe dhuwit angel ta. Kaya wong nek wis duwe dhuwit niki wae alhamdulillah dhuwit ku wis akeh, wis tak terima muga-muga barokah. Angelan wong ku nek kapanin dhuwit 1000 kepengin 2000 keturutan 2000 kepengin 4000 keturutan 4000 kepengin 8000 selalu ada kekurangan niku nafsu lah biasane setan oleh nggodha menungso sing paling gampang lewat opo sing disenengi menungso menungso seneng ambek dhuwit setan gudo lewat duit tak kroso menungsoni mengikuti budaya godane setan mergo dibarengi kelawan kepinginan niku wau padahal nek panjenengan angen-angen wong nek wis diwehi kali Allah Ta'ala rizki iso nrimo alhamdulillah ngaten lho senajan titi ibarate tapi diterima kelawan ati sing seneng cobi lak kangelan ya kalau kula-kula barang ngeten iki kurang wis akeh kurang akeh lak ngoten wis apik kurang apik dhuwit nggih ngoten wis akeh tabung nomane wis akeh didipositono bareng duwike wis akeh wonge mati duwike dak melok ditinggal kadang-kadang naudzubillah turun 40 dina wis sumek dadi royokan. Iki bondo. Lah niki kita niku hati-hati temen. Nggih, ngantos ndoleke iki aja nyungsang jempalik tapi perkara sing dipadosi haram. Nggih, kelawan penipuan merugikan orang lain aja. Masih nyungsang jempalik ibaratnya kita oleh mados rezeki tangi jam 2. Ngoten umpamane sampak sedina dak turu oleh ngurusi dagangane. Tapi nek barang iki mau sing kita dol halal
carane nyambut gawe api, jujur swarga panggonane. Ndulak ngoten. Nggih, jerih payahe oleh nyambut gawe kaya ngoten, apa meneh nyambut gawene api, swarga panggonane. Mila ten ngriki ngantos dipun engetaken. Nggih, wama asana kaulaman kola. Ya napa? Masya Allah, ora ono ucapane wong sing api lho, kados dene indahnya ucapan seseorang alwailu niki. Apa ya ucapan sing napa kaya dene patut kita renungkan. Alwailu utawi wail cilaka bangete siksa. Sumal wailu mongko nuli utawi bangete siksa dibaleni maneh. Ana wong kaya sak mangkin ngoten gawe puisi. Saking apike kata-katae perlu direnungkan. Alwailu summal wailu. Liman keduwe wong ya biu kang dodol sapa wong bihabbatin kelawan sisa napa satu biji bihabbatin kelawan sak wiji. Yang kusuha kang ngurangi sapa wong ha kelawan habbah jannatan ing swarga. Arduha kang utawi jembare swarga iku as-samawatu wal ardu kaya jembare pira-pira langit lan bumi. Wayastari lan tuku sapa wong bihabbatin kelawan sak wiji. Yazidu kang nambahi sapa wong ha ing habbah wadian ing jurang fi jahannama ing dalem neraka jahannam. Yudhi bukang ngejur apa wadin jibalat dunia ing gunung dunya. Wamalan barang fiha kang tetep ing dalem dunya. Gambarane ngoten. Niki kata-kata yang patut dipun renungaken. Lah yo kok cik tegone. Hanya karena satu biji wong iku bisa ngilangno swargane sing jembare piro-piro langit lan bumi hanya karena satu biji. Maksudnya nopo? Oleh dodol dadak ngurangi timbangan hanya ibaratnya satu benih dengan sengaja dikurangi timbangane. Koyok dene nimbang nopo jagung, nimbang kacang, gambarane saking didike koyok dilong satu butir daruk. Nek satu butir sing dilong niki wau nilainya seperti surga. Kok umpama nih panjenengan oleh dodol disempurna no timbangane. Ada kejujuran di situ, walaupun hanya ibaratnya satu benih, satu bibit, satu nopo koyo satu butir barang sing kita long niki wau daru nek satu butir itu harganya seperti surga. Semanten ugi nek kita tuku dadak njaluk tambah sing dodol niki wau mboten moro nyawuk bae ditambah nanggone tukonane niku wau iku ya ngono gambarane oleh nambahi satu butir nggih krana tuku njaluk tambah nek dodol ngurangi satu butir pun iku gambarane kaya jurang sing iso ngancurno gunung ana bumi jurang no endiku ana neraka ni Gusti Allah. Lho niku lak perlu kita renungkan nggih iku sing titik lho apa maneh akeh ngoten titik bae lho kaya ngono akeh tambah ditikel-pikelno dosane naudzubillah nggih padahal oleh nyungsang jempalik ndelek dhuwit kune wis akeh ditinggal padahal oleh ndelek kaya ngoten niku wae. Wani bujui, wani ngurangi timbangan, wani malsu merek lho darate sing dadek nerugine wong liya. Nah, padahal mewis oleh kaya pirang-pirang ya ditinggal duwike dak digowo malah perkorone sing digowo. Nun, duwike dak digowo tapi perkorone sing digowo diurus besok. Kon biyen te duwe akeh oleh ngurangi timbangan diurus. Lalak perkorone sing digawa duwike mboten dibeto. Nek donyane seneng ana akhirate kelongkongan krana sangka oleh bujuki dateng
tiang pun wahakalan cerita pun iki wahakalan cerita sopo al Yafi'i Imam Yafi'i kaya apa ceritane An Malik bin Dinar saking Malik bin Dinar anahu sak temene Malik bin Dinar iku dakhola melbu sopo Kiai Malik ala jari ning atase sijine tanggone lahu kang iku tetep keduwe Malik lahu kang iku tetep keduwe Malik uhtudira lahu kang iku tetep keduwe jarin ngoten uhtudira kang ketekanan pati sapa jarin tegese tanggone Malik bin Dinar niku keleresan sakit sampun menghadapi sakaratul maut fakola mengkonduli matur sopo jarin tonggo wang ya Malik loro nemen ya Malik wi Malik bin Dinar jabalani utawi gunung loro minan nari saking genin roko iku baina yadaya ono ngarepe ingsun ukal lafu kang den pekso sopo ingsun asu uda ing munggah alaihi mae ngatasé gunung loro Malik bin Dinar ngoten ambek loro nemen madul ten kene Kiai Malik bin Dinar ngajeng kula niki enten gunung loro saking neraka nang kula dipeksa dikengken munggah ngriku padahal niki gunung enten neraka yak nopo kula Kiai Malik kula dawuh sapa Malik bin Dinar fasa'altu mongko takon sapa ingsun ahlahu ing keluargane jar niku wau anhalihi saking perbuatane jarun Kiai Malik bin Dinar takon nanggone keluargane sik ta kok sampak sambat-sambat sing koyo ngono iku lho kok jare ngarepe ana gunung loro teko neraka apa sih perbuatane keluargamu sing ate mati iku Fakolu mongko podo matur sopo ahlun keluargane tiang sing badhe sing sakaratul maut kana ono iku lahu keduwe jar mikyalani takran loro yakilu kang naker sopo jal biah sopo jarun tonggo wau biahadihima kelawan salah sijine mikyalani wayak talulan nompo takran sopo jar bil akhor kelawan liyane nggih dados sing kita aturaken kados rumiyin nika ngeten Pak Malik piyambake niku la nggih nuwun sewu cara wong nyambut gawe ngoten duwe timbangan loro nek kulaan ndamel timbangan sing niki nek ngedoli ndamel timbangan sing niki nek kulaan njalukake nek ngedoli ngurangi oh ngoten dikandani ngoten kali keluargane fata'utu mongkon njaluk sapa ingsun bihima ing mikyalani endi sakniki timbangan loro ne sesun kepengin roh ngoten disodoaken niki lho Kiai Malik timbangane fadoro betu mongko nuli mukulaken sapa ingsun Kiai Malik ahaduhuma ing salah sijine mikyalani bil akhor kelawan timbangan liyane hatta kasartuhuma sehingga mecah sopo ingsun huma ing mikyalani Kiai Malik jaluk tenggene keluargane pun ditimbangane paringaken niki Kiai Malik timbangane langsung mawon ditotokno karo timbangan karun kok pecah karo karune timbangan niku wau sumasaal tu mongko nuli takon sopo ingsun arrojula ing sijine wong rojul mat fakola mongkon uli matur sopo rojul mayas dadu nggih ora tambah opo al amru perkarane jarun illa sidatan angin banget loro dadak enten tiang jaler sing kondo tengene Kiai Malik Kiai Malik tambah nemen penyakite tambah nemen lorone fama tamongkon nuli mati sapa rajul fi marodihi ing dalem lorone rajul ngaten bareng takeran loro niki pun dipecah kalian Kiai Malik oh perkara niki tah kok sampai ati mati dikatokno jurang
ana nggone neraka sing ana gunung loro kongkon munggah koyok-koyok sorone ati mati dikatokno gambarane kaya apa mergo sangka uripe ana donyane nalikane sik waras nyambut gaene ngurangi timbangan kapan kulak jalukake kapan dodol ngurangi ngene ku bener dawuh Allah Taala wailun sing kita aturaken kepengker cilaka temen kanggone wong mutaffifin sing penggaweane ngurangi timbangan alladzina idzaktalu 'alan nasi yastaufun wa idzakaluhum awazanuhum yukhsirun critane kaya ngeten kiai napa Imam Malik bin Dinar oleh cerita ruh keadaane wong sing ate mati kaya apa waktu uripe ngurangi timbangane ngoten wahakalan cerita malih sapa Imam Yafi'i wahakalan cerita sapa Imam Yafi'i aidon kelawan maneh an ba'dihim saking setengahe para ulama anahu sak temene ba'd iku kola dawu sapa ba'dun li ba'dinas maring setengahe menungso wahwa utawi ba'dunas iku finnazi tetep ing dalem sakaratul maut wakanalan ono sopo ba'd iku yu amilu okay. Sopo ba'dunas niku wau iku yu amilu nyambut gae sopo ba'dunas anasa ing menungso bilmizani berurusan kali timbangan juru timbang pendamelane ngoten ana sing cerita maneh Kyai Imam Yafi'i cerita nggih ana wong menghadapi sakaratul maut sing penggaweane iku dadi juru timbang dadi juru taker ngoten nggih kul ngucap sira bareng menghadapi sakaratul maut diwuruki kul ngucap sira La ilaha illallah. Kengken maca la ilaha illallah. Faqola mongko muni ngucap sapa ba'dzunnas sing setengah napa sing badhe sing sakarat mau sing ati mati wau. Loro ni. Ma'akul. Ma'akdiru an akulaha. Ma'akdiru ora mampu ingsun. An akulaha ing ngucapaken ingsun ha ing kalimat tauhid la ilaha illallah dikwuru ila ilaha illallah dah iso ngoten meneng mawon mek godek dah iso aku moco iku dah iso ngoten ma'akdiru an akulaha ma'akdiru ora kuoso ingsun an akulaha ing yento ngucapaken sopo ingsun ha ing kalimat la ilaha illallah lisanul mizani utawi ilate timbangan iku ala lisani tetep ing atase cangkem ingsun yamnauni kang nyegah apa lisanul mizani ing ingsun minan nutki saking ucapaken biha kelawan kalimat la ilaha illallah ngoten bareng ditakokno lha apa sih kok dak iso maca la ilaha illallah iki kene apa bareng dikandani oh ilate niku enten pucuke timbangan ngoten ilate niku ten pucuke timbangan opo oh gaene ngurangi timbangan bareng ati mati dikongkon maca Allah Allah boten saged ketutup ambek ngurangi timbangane wau lah niki naudzubillah ngantos dadosaken tiyang niki wau nggih badene pejah padahal totoane wong niku besok nggih kaya kita-kita niki kaya apa besok nalikane kita menghadapi sakaratul maut manungsa dikongkon eling mulane bener jare Kanjeng Nabi sing akeh elinge karo mati yo sing akeh elinge karo mati wong iku dak urip selawase nok donya ya bener sapa wonge sing boten kepengin duwe akeh nyambut gawe enak boten ngrepotno tapi nyambut gawe sing bener. Lak ngoten, sapa bae sing oleh nglumpukno dhuwit iki mau lo dadak kelawan dalan haram. Ilingo sampean ate mati.
Wong kingko nek kapane ngono penggaweane iku dadi penyebab suul khotimah. Kados ingkang dipun terangaken wonten kene kitab Nasihuddiniyah nika langki ngoten. Apa yo di antara penyebab suul khotimah? Enten at-tahawun bisolah, sembrono solati, enten termasuk niki ngurangi timbangan. Ngoten. Ngurangi takeran iku penyebabe suul khotimah. Pungkasane mati pungkasane urip kelawan elek. Lah nek wis pungkasane elek ndani ana nggone kuburane. Teko nang nggone kuburan mboten disambut ahlan wasahlan, tapi malah dibentak-bentak ambek malaikat. Kuburane dadak kaya dene Kanjeng Nabi nek gambaraken nggih kecepit enten gene kuburan. Tapi nek wongi perbuatane api, dodolan ya dodolan tapi dak tau ngurangi timbangan. Oleh dodolan nyenengno wong, ucapane ya enak, wajahe ya ramah, nggih jujur oleh nyambut gawe masyaallah. Mati diparingi Allah mati enak, diparingi Allah alam kuburane jembar. Lagi ngoten. Tapi nek kapan ngeten niki wau? Nggih. Fakultu mongko nuli ngucap sapa ingsun amakunta. Ana ta ora ana? Amakunta ana ta ora ana utawi sira iku tufia. Nyempurnakaken sira alwazna ing timbangan. Kala matur sapa ba'dunnas balangge walakin rubama. Lho sampean nek dodolan lak yo prasaku lak nek nimbang bener ngoten. Jare sing nyambangi tiang badhe sakaratul maut kapan diwuruk ila ilaha illallah kok dak bisa kene apa? Terus e pucuke ilat iki ana pucuke timbangan kaya dene nggih mergo ngurangi takerane. Ditakokaken lho prasaku nek nimbang lak apik si wong iku. Nggih nek nimbang apik. Tapi walakin rubah makana. Tetapi ini terkadang ono kana on opo kelakuan iku ya kok utumi bo filmi zani ing dalem timbangan opo sayun swiji-wiji minal hubari bayani tetep saking belduk wala asuru lan ora kroso ing sun bihi kelawan say ngoten tiba ita timbangan iku lho dak dibreseni ana krikile ana bleduke dijarno baes bano ngoten iku mek bleduk cobi ibarate koyo krikil sitok dadak ana timbangan ngriku wau dienggo nimbang gula dijarno sak krikile berarti krikil katut timbangan melo gula nah niku nggih namung ngaten niku lho gambarane menemat bakal napa badene mati dikongkon maca la ilaha illallah dadak mboten bisa mulane dawuh teng ngene kitab irsadul ibad ngengetaken tafakkaru padha angen-angen sira kabeh ibadah Allah kawulane Allah taala mula kitab irsad niki oleh nuduhaken maringi dalan ila sabili rosat lha ngoten nggih pituduhe hamba disudono nanggone dalan sing bener. Tafakkaru mikira sira kabeh ibadallah e kawulane Allah. Idza kana tatkalane ana apa hadza iki cerita kedadian nggih apa hadza iki haluman tingkai wong layus iru kang ora weruh sapa wong kang ora nggih ora weruh sapa wong fi mizanihi ing dalem timbangane wong alhubaro ing bleduk fakaifa iku mongko iku kaya apa haluman tingkai wong yazinu kang nimbang sapa wong nakison hale ngurangi ngoten ajaban gawok liman maring wong yabiu kang dodol sapa wong jannatan ing swarga bihabatin kelawan biji siji yang kusuha kang ngurangi sapa wong ha ing habbah wayastari lan dodol sapa lan tuku sapa wong wadian ing jurang
fi jahannama ing dalem neraka jahanam bihabbatin kelawan biji siji yazituha kang nambahi sapa wong ha ing habbah. Jarine kitab irsyad tafakkaru angen-angen yo menungso iku mau lho dak ro ana nggone piring timbangane ku ana bleduke ana ta gambarane kaya katutan krikil sito dak dibreseni katut digawe nimbang sak gulone sak berase sak jagunge jajal tangen-angeno nggih ngoten ibarate ngurangi timbangan satu biji saja iso ndadekno kaya dene rela kita kelangan swarga. Oleh kita tuku kepengin nambahi sing dituku tanpa kita roh nanggone sing dodol. Ibarate ngoten, dadak ditambahi kadar biji siji kaya dene kita rela tuku neraka jahanam. Naudzubillah. Niki kaya ngengetaken dateng kita bangete dosa kaya dene wong sing ngurangi timbangan. Nek tuku njalukake, nek dodol dikurangi. Pun tanbihun sijine pepenget. Innal bahsa sak temene ngurangi fima ing dalem barang dukira kang wis den sebut kabeh niku wau ndukur, ngurangi timbangan, ngurangi takeran, ngurangi ukuran, ngoten? Nggih, kadar ugi ngurangi nopo? Nggih, ibarate kaya dene ngurangi kadar. Ngoten, oh mestine iki kadar sakmene karat. Oh dadak dipalsu, dikurangi. Mestine iku mau namung ibarate pinten ditulis nok kono. 24 karat. Lah umpamane padahal mboten. Berarti ngurangi mboten namung ngurangi timbangan, tapi ngurangi kadar. Lho sing kaya ngoten niku haramun haram. Dak ilok. Ngoten mergo napa ngerugekno wong. Itu bal balik huwa utawi iya baksun iku kabiratun dosa gedhe. Mboten namung sak kadar dosa. Tapi ten kitab dipun terangaken iku ngono kelebu dosa gedhe. Ngantos ten Quran dipun aturaken wailun ciloko kama sorohu kama koyo barang sorohu kang jelasaken sopo kiai sopo ulama bihi kelawan ma waminal baksilan iku setengah saking ngurangi al muharromi kang den haramaken ma utawi barang yang tadu kang ngulina aken kang biasa aken hu ing ma opo fasako tutu jari sopo fasako tutu jari piro piro wong kang ele-ele wong dagang wal bazazin lan piro piro wong kang dodol kain tegesi ngurang fidar in ing dalem fidar isiapi ing dalem ngukur dawane kain. Nggih, sing termasuk dosa gedhe niku wau napa? Ngurangi timbangan, ngurangi ukuran panah wiha lan sepadane. Mintola bitas di jariha saking napa? Mados banget tak kenarik ngodot. Khinal bai'i ing dalem nalikane dodol. Ya ibaratnya kaya ngukur kain ngoten. Nek dodol mboten kok diukur meteran pas ngoten, diodot kaine. Lah nek diodot kaine nek wis diculno lah ya mingser sik. Paling kurang ukurane. Jange sak meter paling kurang 3 cm mergo diodot. Aja diodot. Nek ngukur tak ngukur kaine. Pemane nek kaine kain modot. Dadak oleh naker di oleh ngukur dibatek mawon aja. Ngoten. Dadi dipas mawon, aja kadhe dibatek. Wa irha iha lan ngulur sapa wong ha ing siap khinasiroi nalikane tuku. Ngoten, nek tuku diulurno, dikendorno, tapi nek dodol diodot. Nah niku lak nggih termasuk
ngurangi ukuran. Fahum mongko utawi fiskoh, nggih fasakoh wau. Wahu fahum mongko utawi kabeh fasakotu tujar wal bazazin iku dakhiluna melbu kabeh fil waidi ing dalem ancaman asyadidi kang banget. Nah niki para mitra Suara Giri yang kami hormati, dados dawu-dawu ingkang dipun aturaken ngajeng kala wau nggih kaya apa ya dosane wong sing ngurangi timbangan. Iku diterangaken supaya napa? Supaya kita diparingi Allah Ta'ala selamat, ojo sampak ngelakoni perbuatan sing kaya ngoten iku ngerugekno awake. Saiki dak kerasa rugine, tapi menene wis mule nangarsani Allah Ta'ala bakal kerasa. Digambarno kaya munggah gunung ana neraka, digambarno kaya jegur jurangin neraka, nggih penghalang dadi mlebu swarga naudzubillah. Engko ceke kita saking welase agama dateng kita, ceke mboten nglakoni ngoten iku ngerugekno wong nggih. Lah pun bape pun telas, bape ngurangi timbangan, ngurangi takeran, insyaallah benjang tasik dipun terusaken ya sik bape wong dodolan. Ya apa yo ibarate wong dodol, wong tuku iki duweni sifat ingkang ramah. Ngoten. Lah perlune nggih panjene aja nganti kita dodol nang cek kerenge, tuku ya cek kerenge aja. Ya napa benjing? Lah kita terusaken ngaos sak lajengipun kangge enjing menika babipun sampun telas, kita cekapaken semanten. Mugi-mugi wonten manfaatipun kangge kita sedaya, wonten kekiranganipun. Kawula nyuwun agungipun pangapunten. Wallahu a'lam bisawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan thayyiban wasi'a wa waladan shaliha. Allahumma inna nas'aluka ridhoka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat tuqa wal 'afafa wal ghina. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.